kamu nukil gulungan akan dalam ya dibuktikan oleh siapa sih bang mati mati dari bisa membacakan oh ya ojo lagi
Kaget aku ngetemu kubur rame ngene. Kaya udan terus kabeh kuburku banjir kok ijen rame. Liwat liwat. Liwat liwat. Nanti mau saya, aku pusing. Gelain salah temu-temu. Nanti ya.
Allah endang. Rame piye Kang? Iki lho bengi iki ramane ngene rejane kok ngene. Wah, waduh gak nyawang katarak. Ya kok iso nyek. Ya, wong ngene kok. Wong terus aja nyantok. Wah iku aja ngono lho ramene rejane ngene lho gara-gara iki mang udan pentong dadi sing nonton rada adoh ngono. Lah kowe dhewe kok kesusul ya gagelan iki ndang rondi ndang. Aku apa ndang delok ketoprak Kang bengi kita. Wah, rondi ketoprak. Iki lho Kang, lho kok selodan. Di Sawaru. Rame Kang. Acarane apa ndang? Acarane donasi. Lambemu donasi jare. Kowe kena ngomong kok so. Iku lho Kang promosi apa? Apa nek Kang formasi? Wah, gobloke mulane go. Kowe ku maca buku barang ndang endang. Ya piye Kang njawab sing bener? Iki ngono acarane wah kaya ngene-ngene lho ndang weh ditanggapno ketoprak hibur masyarakat selodan waru acarane solidarisasi Padha wae iku. Gak mudeng. Wah, pokoke bengi iki nyeneng-nyenengno masyarakat selodan yang waru khususnya selodan ya. Muga-muga sedekah bumi ya ditimbali ya ditanggap. Kok iso Kang? Wah, kowe iki bar acara iki mesti do nonton lho mirsani seneng. Nek nanggap piye carane? Gampang, ketoprake Pak Mogol iki lho asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Nomor HP-ne Kang? Gampang, duwono ta macane. Ayo Kang tak boi 081 Penak Kang ya gendangane. Wah ya, wong anyar kabeh, audione ditambahi anyar lho, delok dhuwure. Ora gedhek ngono. Iya Kang jelas kudune sing apik Kang ditanggapan bing payu tanggapan kan. Yo ngono, ya. Wes, ayo kancane diumahi wis dalu. Ayo bareng-bareng ndelok wayu manggol karo selodan ayo. Neng kaya goyang DJ le. Wasik Kang. Oke. Ayo. Besok merek nang desa. Sogan. Asik, aneh. Angkat menayo iya
Ada pula Anton, ada pula Tanah. Wah, gimana?